Monggo dayoe teko, monggo Mbak Titin jumeneng yo. Jangos. Oh. Wes. Aku tinggal kapakno. Gelang oploso. Jatah kawe isin lakake oleh salin iki wajib total pitik sing dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. Mung demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenang. Demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu, Dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Degare. Apa? Aku ijik lingguh nang kono lho, urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sapa? Ngonoan kuwi to? Mau ngandake piye? Sapa? Mau nih, Mbak Tatin iki kaya ngono kok diseni mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang. Kowe lempar batu sembuci bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esa-esane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangiki iso ngomong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Arep nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku dream. Hah? Karani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ra ana. Wong kowe ra ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lu nek lak larang dibanding. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti kok. Lu kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ora tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae Gur Makelar. Makelar, wah, mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kok digoleki pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak oneke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku Kok ora menurunkan. Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin, apa kowe arep garengi dhewe? Lho, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Oh iya. Wong iki ora ana, kowe aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak Dek. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Piye wangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, engko. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngene. Mulane jenengan lah artis. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sawah saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa. Sing bener Pak iya. Dalah. Ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi iki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arep
ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku omong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ngerti bojone Mbak Tatin. Jenenge Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpang tahu. Tahune Iki. Taiwangi, kowe Taiwangi. Ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Mangga Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cemawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cemawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus kuwi jenenge. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Oh. Ora akeh sing tresnani. Kok iso ngingon jelombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelok salah. Kok ceta? Lah ngono coba ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Jen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah ya tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocahe apik. No. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Mbak Tatin matur nuwun se menyapa warga masyarakat Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo Nggih, karena panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula. Nggih. Lambemu padha karo gareng. Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu ki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe rek. Oh kok mempengaruhi wong ki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. Lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Ya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten Kemiri sedayanipun. Kecamatan ngendi, Mbak? Jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Kene iki Kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Amin. Ono dadi kerangkep iki pokoke. Parian to nganggo parian to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh gram. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Nggih. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Pariane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Kira kok ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngapa? Aku kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya? Catur netra. Catur netra. Nggih, menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo? Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe reng. Sorry reng. Nah, saploke entuk gareng cadang. Lagunipun tembang kangen Kering Sret Budal. Lah niku semboyane nggih. Kering sret budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku.
Amin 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintunaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak Rapati jelas iki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Alah tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? oke. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah iku nggih kok semrawut. Niswi. Apa? Niswi. Piye? Glebot kerajaan kemir. Pak De sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula misni glebot. glebot Pak. Hah, pundi Bu? Glebot. Glebot kerajaan Kemiri. Oh, Ya. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaran biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh ya, iya. Tatine kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid. Ora amal. amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih, sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Nggih. Matur nuwun ibu-ibu sampun ngladosi kala wau. Nggih. Mau ya wis foto-foto ta Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbah Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, jan sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika, Pak. Nganggono kompliti. Ado-ado tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh, kowe iki omahmu lak Sentolop to? Sentolo kok Sentolop. Oh, Sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temong paksi Swara iso goleke tangan. Saka apike ya, Rek. Heeh. Halo manis nang Nderek pungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Wah, mesti. Jenenge- Ugi caksi lover Ponorogo. kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang ngendi-ngendi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kunta di channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Alhamdulillah. Luar Matur biasa nuwun. menika nggih. cair lho. Cair. Cair apa? Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah, iki bocah iki dengaren. Jogja Monitor siap di Kunta di channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Nah, iki lho. Aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lah aku ngejak kowe dek cemburu. Ayo. Oh.
Tenang sa, iki du tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Gayane ora. Tipene tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya. Ya, kok ya Jan. Wes wingken kala Mau ya iwo apa wajine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Oh, wow. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang Ya. Ipa bunga tiku nyanding bisa Mbak Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iki tau kira ora. Nggih. Wong kok ora adil blas. Loh, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De adeganeng melu nyumbang apa ora Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki. Saise. Heeh. Iya. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak ngono. apike ngendi Pak Apa De? enek iki? Oh iso wae wong duwe dianake ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, celeh kene sih ya. Dikir kok cayong kan koyo jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun ngenteni sumbang. Telas niki wae Mbak nggih. Pripun? Telas niki wau. Sampun Oh, golek. oh. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku go ngecek ngono lho. Salamun wong ana wae. Monggo lho Mbak, dar lho Mbak. Monggo. Ora usah mikirke do maem iki jajake pengen dalange pengen iki Pak. Ra, aku iki nglakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Ngombe tok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin. Dan ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Kok aku darai ora rahap, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin aja dahar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Ini mengarek gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Monggo, podang kuning Mbak Tatin titot. Yuk, kados. Iso awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggel isih tak sayang moteng mister anggonku anggel
Nggih, siap Mbak Tatin. Nggih. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu istirahat sebentar. Oh iya. Lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Terisirah Pak Dalang. Sirah. Terserah. Serah. Ah iya. Aku gak apa-apa tadah kok. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene suarane ya tus becik apik Mas. Heeh, Cetha intonasi terbaca. Nggih.